Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyatihi ajma'in, amma ba'd. Kajian Fiqhul Muqaranah kita lanjutkan menggunakan kitab Bidayatul Mujtahid. Kita sudah sampai kepada Kitabus Syuf'ah. Kemarin sudah kita jelaskan sedikit tentang apa itu syuf'ah. Yang definisinya kurang lebih adalah haqqu tamallukin qahriyin yasbutu lisyarikil qadim ala syarikil hadis fima malaka bi'aywadin. Ketika ada harta milik bersama dua orang atau lebih, kemudian salah satunya ingin menjual ke orang lain, maka orang yang menjadi syariknya, yang bersekutu, yang berkongsi dalam kepemilikan barang itu, katakan rumah misalnya dimiliki 5 orang, salah satunya masih belum dipecah, salah satunya ingin menjual haknya yang 1/5, maka kepada orang lain, maka syarik yang syuraka 4 itu lebih berhak untuk mengambil dan membelinya. Kalau berkehendak, jika tidak ya boleh saja orang lain membeli. Tapi kalau dari 4 orang syarik yang tersisa itu salah satunya ada yang berkehendak untuk membeli, atau keempatnya keinginan berkehendak membeli, maka mereka itu dimenangkan atas pembeli yang di luar orang-orang yang berkongsi pemilikannya itu. An-nadharu fi syuf'ah wa nadharu ta perhatian fi syuf'ati dalam hukum syuf'ah awalan dan dalam permulaan iku yang qasimu kebagi ngono apa an-nadhar ila qismaini maring rong bagian. Al-qismul awwalu ta bagian pertama iku fi tashihi hadzal hukmi yang dalam membenarkan ikilah hukum wa fi arkanihi lan dan rukun-rukune hadzal hukmi. Al-qismu tsani uta nomor 2 iku fi ahkamihi dalam hukum-hukumnya ikilah hadzal hukum atau syuf'ah. Al-qismul awwalu utai bagian pertama. Ai hadza tegese utai iki iku al-qismul awwalu bagian pertama. Fa amma wujubul hukmi mongko anapun te wajibe ngukumi bi syuf'ati kelawan syuf'ah. Iku fal muslimun mongko utawi orang-orang Islam iku muttafiqun padha sepakat. Alai ngatasé wujubil hukmi bi syuf'ah. 5 krono barang warata temeka moma fi zalika indram wujubul hukmi bi syuf'ah minal ahadits sabitah sang hadis-hadis sing kuat illa ma kecuali pendapat yuta amalu kang diangen-angen napa ma alaman ing atase wong lam layaro kang ora berpendapat sepaman bai asyik sil musyai ing adal bagian yang masih merata kepemilikannya. Wa arkanuha utai rukun-rukune syuf'ah iku arba'atun asyafi'u asyafi'u wong. Bismillahirrahmanirrahim. Wong sing ngambil hukum syuf'ah wal masfu' alaih lan sing diambil hukum syuf'ah wal masfu'u fihi lan barang sing diambil hukum syuf'ah wa sifatul akhdhi lan cara pengambilan fi syuf'ah lan syuf'ah. Ar-ruknul awal utai rukun sing pertama wa huwa utai ruknul awal ku asyafi'u wong sing punya hak syuf'ah
Zaba milih sapa Malikun wa Syafi'i wa ahlul Madinah ila alla syuf'ata ing atase maring yen to ora ana hak syuf'ah iku maujudah illa lisyariki kecuali kedue wong sing punya pemilikan bersama malam yuqasam selagine durung dibagi ngono apa barange. Jadi nak wis dibagi ya ora iso. Contohnya ngeten sing wis dibagi itu. Ana wong mati ya bapake ora duwe bojo, anake larang misalnya 3. Terus barang yang diwariskan hanya 1. Tanah berupa 1 bau. 1 bau itu kurang lebih 6.000 meter persegi, kurang lebih 0,6 hektar. Kurang lebihnya begitu, tapi kadang-kadang bau satu tempat dengan bau tempat yang lain itu sok-sok berbeda. Ada yang baru 5,2 sudah dianggap 1 bau, ada yang 6,2 1 bau. Tapi pada umumnya bau itu ya 0,6 hektar atau 6.000 meter persegi. Nah, 6.000 meter persegi itu sawah dalam bentuk sawah oleh anak 3 laki-laki itu belum dibagi. Nah, itu baru punya hak syuf'ah. Jadi setiap jengkal adalah miliknya 3 orang itu. Setiap meter adalah miliknya 3 orang itu. Setiap senti, Bang. Tetapi kalau sudah dibagi, itu tidak kepemilikan bersama, hanya mujawarah tetanggan. Misalnya yang 6.000 meter tadi, wis disingget-singget juga weno galeng 2.000. Wong telu dikai 2.000-an meter persegi. Karena warisnya hanya 3 itu misalnya. Maka masing-masing dapat 2.000 meter persegi. Ya. Dan sudah digalengi, sudah dipisah. Kalau itu sudah tidak ada hak syuf'ah menurut Imam Malik maupun Imam Syafi'i. Hanya menurut Imam Abu Hanifah itu masih punya hak syuf'ah. Meskipun sudah dipisah karena jejer pet. Tonggo jejer pet yang kemudian disebut al-jarul mulasiq. Tonggo sing nempel itu punya hak syuf'ah. Cara Imam Malik. Tapi cara Imam Abu Hanifah, cara Imam Malik, cara Imam Syafi'i tidak. Hanya asyarik yang ikut memiliki secara bersama-sama. Gitu enggak? Gitu enggak? Kalau al-jarul mulasik tadi misalnya yang sudah dibagi tadi itu al-jarul mulasik. Tonggo nempel. Lah kalau yang belum dibagi, setiap meter, setiap senti itu milik mereka bertiga, itu namanya syarik masing-masing sebagai syarik. Bidang kita syarik karo al-jarul mulasik gitu. Nah itu. Wa qala ngendikan ngono sapa ahlul Irak. Penduduk Irak. Bener nggih? Asyuf'atu utawi syuf'ah iku muratabatun tersusun. Tersusun bagaimana? Ada yang lebih berhak, ada yang kurang berhak. Fa'aulan nasi mengkautai paling utama-utamane menungso bi syuf'ati. Kalau hak syuf'ah, ini Irak maksudnya Abu Hanifah tadi, dan bolo-bolone katakan gitu, yang sependapat dengan beliau. Bi syuf'ati kalau syuf'ah itu asyarik. Wah, asyarik itu yang paling punya hak. Okay. Alladzi lam yuqasid. Alladzi lam yuqasam aja. Alladzi lam yuqasam. Iya barang utawa alladzi lam yuqasim. Alladzi wong lam yuqasim kang durung berbagi sapa alladzi berbagi. Summa syarikul muqasim nuli sing wis dibagi. Ila baqiyat nalikane tetep menapa barange pituruki ing dalem peradalan.
Aufis suhuni utawi dalam pira-pira pelataran. Syirkatun tena syirkai. Oh, ketika masih ada syirka di jalannya. Summal jarul mulasik nuri tonggo sing nempel. Waqala ngendikan sapa ahli Madinah la syufa'ata. Termasuk Madinah maksudnya termasuk Asy-Syafi'i tadi. Orang hak syufa'ah iku maujuda illa lil jari kecuali lil jari kanggo tonggo. Tonggo ora punya hak. Senajan mulasik, senajan tonggo sing nempel. Wala li syarikil muqasim. Lan orang yang memiliki bersama tapi al-muqasim sudah dibagi seperti tadi. Tanahnya wis dikei galeng-galeng dipisah dengan galeng. Wa umdatu ahlil Madinah. Apa dasarnya penduduk Madinah termasuk Asy-Syafi'i ikut nih. Tentang hanya asyarik saja yang punya hak syufa'ah. Iku mursalu Malikin. Hadis mursal Imam Malik. An Ibnu Syihab, an Abi Salamah Ibnu Abdurrahman wa Sa'id bin Musayyab. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini kamu perhatikan kok bisa disebut mursal bagaimana? Karena Sa'id ibn Musayyab itu tabi'in. Orang menangi erane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kok langsung mengatakan Rasulullah begini? Berarti ada rawi yang hilang. Rawi tentunya kalau tabi'in biasanya ngambil dari sahabat. Okay. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qada wis mutus sapa Rasul bi syuf'ati lawan syuf'ah fima ing dalem barang-barang tanah termasuk rumah lam yuksam kang durung dibagi apa ma baina syurakai antara para syarik para sekutu tadi. Fa idza waqa'at maka nalikane wis terjadi apa al hududu batas kaya maune tanah mau ya atau kebun wis dibatasi nganggo napa galeng-galeng bainahum di antara syuraka yufala syuf'ata mangkorana syuf'ah iku maujuda. Hadis ini sangat kuat ya. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari, Abu Dawud, Tirmidzi, Ibnu Majah, Ahmad, Tohawi, Baihaqi, Abu Dawud At-Toyalisi. Iku perawi jenenge yang meriwayatkan hadis ini. Dan hadis ini cetok banget secara matane cetok, teksnya cetok. Ya. Perawi-perawinya mantap. Masih ditambah dikuatkan oleh hadis lain. Oh, tadi itu yang muatak ding. Sing hadis lain ini yang Bukhari dan seterusnya. Ini wa hadisu Jabir dan hadis Jabir. Ini yang meriwayatkan pirang-pirang umum. Aidan kan meneh. Hadis Jabir itu bukan hanya Muslim bahkan Bukhari juga ini. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ku qadha wis mutus sapa Rasul. Bisyufati kelan hak syuf'ah fima ing dalem barang lam yuksam kang durung dibagi apa ma. Fa idza waqa'at mongko nalikane wis terjadi apa al hududu ana batese ya fala syuf'ata mongko ana syuf'ah iku maujudah. Kharaja wis ngetake ing hadis. Di sini bukan Muslim malah yang meriwayatkan Bukhari malah ini. Sing Muslim diganti wae Bukhari malah. Ya Tirmidzi wa Abu Dawud, pokoknya kuat banget. Kalau yang atas itu yang riwayatnya Imam Malik. Ya, juga Imam Syafi'i dalam Musnadnya, juga At-Tahawi, juga Baihaqi. Itu yang pertama tadi.
Yang kedua ini malah Bukhari itu. Wa Tirmidzi wa Abu Dawud. Wa kana lan ono sapa Ahmad bin Hanbal. Iku yaqulu ngendikan sapa Ahmad bin Hanbal. Hadisu Muammar an Zuhri an Abi Salamah ibn Abdurrahman an Malik iku asahhuma paling sahih riwayat. Ruya diriwayatake apa ma bi syufati dalam hukum syuf'ah. Wa kana ana sapa Ibnu Mu'in iku yaqulu mursalu Malikin utai hadis mursale Malik iku habbul wa disenengi ilaya mungguhku ilkana krana ana sapa Malikun Imam Malik iku innama warawang angin sing riwayatake sapa Malik ing hadis an Ibnu Syihab sange Ibnu Syihab mauqufan hale mauquf. Wa qad ja'ala lan temen sedajake sapa kaumun hadzal ikhtilaf ing ikhtilaf perbedaan ala Ibnu Syihab fi isnadi dalam sanate hadis tauhinan krana melemahkan lahu marang Ibnu Syihab. Wa qad ruwiya temen diriwayatake hadis Malik fi ghairil Muwatta an Ibnu Syihab an Abi Hurairah. Justru dalam riwayat yang lain di luar Muwatta malah dijelaskan tidak mursal lagi. Ada sahabatnya itu Abu Hurairah. Wa wajhu istidlalihim utai jalur pengambilan dalile al-Malikiyah min hadzal asar termasuk Syafi'iyah. Min hadzal asari saking kila asar iku ma barang zukira wis disebut. Apa ma fihi dalam hadzal asar min annahu sang satune kelakuan iku idza waqa'at nalika wis terjadi apa al-hududu pira-pira batas ya fala syufata mengko ora ono hak syufah iku maujuda. Wa dzalika utai mengkonolah wajus istilahihim mau iku annahu satune kelakuan iku idza kanat nalikane ana apa syufah iku ghairu wajibatin. Ora wajib li syarikil muqasimi kanggo sekutu sing wis berbagi kaya mengotai hak syuf'ah iku ahra luwih patut apa Allah takuna yen ta ora ana ngono apa syuf'ah iku wajibatan wajib lil jari kanggo tangga sing nempel wa idan kan meneh fa inna syarika karena satune sekutu al muqasim yang sudah berbagi huwa ya syarikul muqasim iku ya jarun minangka tangga idza qasama nalika wis berbagi ngono sapa syarik. Wa umdatu ahli Iraq utai dasare pedomane ahli Iraq Abu Hanifah sa. Rombongane iku hadis Abi Rafi. Anin Nabi sayyidina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annahu saat menunjuk Nabi ku kala ngendikan sapa Nabi. Al jaru utawi tangga iku ahaqu luwih berhak bisa qabihi kelawan syuf'ai aljar. Ya hadis kuat ya. Wa hadis iki ku hadis muttafaqun sepakati apa alaihi ngatas saya. Waduh. Wa kharraja ngetokake sapa Tirmidzi wa Abu Dawud anhu sayyidina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annahu saat mene jeung Nabi ku kala ngendikan sapa Nabi jarud dari ahaqqu bidaril jari utai tanggane omah iku luwih berhak lawan omahe tangga wa sahha masna'ake hadis sapa Tirmidzi wa min tariqil makna sing jalur arti lahum maring lahum kedue al-Iraqiyin mau ayatun kan meneh iku lamma kanat semangsane ana apa syufatu syuf'ah iku innamal maqsudu ang besne utai sing dituju lamma kanat semangsane ana apa syufatu syuf'ah iku innamal maqsudu angin besne utawi sing dituju minha sing syuf'ah iku daf'ud darari ngilangi bahaya ada kang masuk minasyirka
Wa kana ana apa hadzal makna ikilah arti doror mau ya maujudan padha maujud fil jari ing tangga wajaba monggo wajib apa ayul haqqa yen dipadhakake apa aljar bihi kelawan syarik. Tapi doror yang ada di jar itu lebih kecil daripada doror yang ada pada syarik. Nah, ini makanya kiasnya kias yang kurang kuat nih, karena ilah yang ada, ilah doror yang ada pada apa aljar lebih lemah daripada ilah doror yang ada pada syarik. Yubida toh, nah syarik itu kan masalah ngumpul tuh ya, burung ono batese. Nak jar kan bisa ono batese. Wali ahli Madinah lan iku kedue penduduk Madinah sing mengatakan harus syarik mau. Ayaqulu utai terjawab sapa ahli Madinah. Lah ini wujudud darari utai wujude bahaya. Fi syarikati dalam kepemilikan bersama iku agama luwih gede minhu tinimbang doror fil jiwari dan tetangga. Wa bil jumlati dan secara global. Fa umdatul malikiyah monggo pedoman malih iku anal usula satune pira-pira kaidah iku taktadi nuntut apa usul. Alla yakhruja yen ora metu apa milku ahadin. Kepemilikan seseorang menjadi saing tangane ahad illa biridahu kecuali kan ridhone ahad. Wa anna man satune wong istara wis tuku sapa man syai'an ing suci-suci ya fala yakhruju monggo ora metu apa syek menjadi sang kekuasaane man illa biridahu kecuali kan ridhone man hatta yadilla sing nuduhake apa dalil ala takhsis ing atase ngususake wa ta'arud lan temen wis bertentangan apa al asaru pira-pira hadis ya dal babi dalam bab wajib monggo wajib apa ayurajah yen dimenangake apa ma hadis syahidat kang dukung menyaksikan dukung lahu maring ma apa al-usul pira-pira kaidah waliki la qaulaini lan iku kudu masing-masing dua pendapat salah pun utai ana pendapat kuno mutaqaddimun kang dhisik li ahli Iraq minat tabi'in wa li ahli Madinah dan kang penduduk Madinah minas sahabat. Jadi di kalangan sahabat tabi'in sendiri ya berbeda pendapat ya. Ar-ruknu tsani utai rukun sing nomor 3 ai hadza tegese utai iki rukun sing nomor 2 wa huwa ar-ruknu tsani iku al-masyfu'u fi barang sing disyuf'ai apa kuwi ittafaqo sepakat sebal muslimun ala anna syuf'ata ing atase satune hukum syuf'ah iku wajibatun wajib Iduari ing dalem pira-pira omah wal ilqari lan pelataran nggih tanah-tanah kering wal aradin lan tanah-tanah sawah dan sebagainya kuliah ya sekabehane al aradin itu yang disepakati rumah pekarangan maupun sawah. Waktala bulan sulaya sapa ulama fima ing dalam barang siwa dalikan selain kuwi. Fatahsilu mazhabi malikin mengkote kesimpulannya mazhab malik iku annaha satune syufa'ah iku fi salah sati anwa ing dalam telung macam ahadua utai salah kang utai salah jenis salasa iku maksudun sing dituju wa huwa utai ahadua iku al-iqaru tanah minat duari saking omah-omah karena omah yang mengandung tanah wal hawaniti lan pira-pira kios toko wal basati lan pira-pira kebun wasani utai nomor 2 iku ma sesuatu ya ta'alaku terkait apa ma bil iqrari kelawan tanah mau mimma santane sing barang huwa ta maiku sabitun tetep layung kalu kang ora satu pindah ngono apa ma wala yuhawwalu lan ora satu tegese ora satu pindah apa mak wa zalika utai mengkono lah ma ya ta'allaqu bil iqrar kal bi'ri iku kaya jenis sumur
Wa mahalun nakhli lan panggonan-panggonan tanaman kurma. Madama selagine ana apa al aslu pokoke kurma iku fiha ing mahal. Ala sifatin ing atase kondisi tajibu kang wajib biya dan sifat apa syufatu syufah indahu mungguh malik. Wa utawi sifah mau iku ayakuna ento ana apa al aslu pokoke ala liwa kang utawi al aslu iku al ardu bumine iku musya'an dimiliki bersama benahu antarane wong wa bena syariki lan antarane koncone wong ghaira maksumin hal durung dibagi. Wasali sultan nomor 3 iku ma sesuatu ta'ala kok terkait apa ma bihadhihi kelawan ikilah al arabin kasimari kok ini wawahane wa biha lan iku ing dalem asimar anhu sang malik khilafun dana khilaf wa kadzalika lan iku jeneng ngono asimar mo kiraul ardi utai nyewa bumi lizari kanggo tanaman wa kitabatul mukatabi lan akad kitabai budak mukatab waktu rifa lan diselayake anu sang malik apa fi syufaati ing dalam hak syufaah fil hammami ing dalam tempat mandi warroha lan penggilingan apa jenenge roha iki warna-warna maknane bisa termasuk untuk tempat penggilingan hasil pertanian. Wa amma ma'ana manapun te barang ada bedane apa ma hadza ing ikilah telu mau minal urubi sing pira-pira barang dagangan wal hayawan iku fala syufata mongko ora ana hak syufah iku maujud biha ing dalem ma adamo indahu munggo Imam Malik fitariki ing dalan wala fi arsatid dari lan ora ing pelatarane omah. Waktu lifa lan disulayake anu sang Malik apa fi akriyatid duari ing dalem nyewaake pira-pira omah wa fil musaqah lan dalem akad musaqah wa fi deni lan dalem utang ayakuno apa to ana apa allazi barang alaihi kang wajib ngatasi wong iku alaihi wajib ngatasi allazi atenu ta utang iku ahaq wa berhak bihi kelawan allazi wa kadzalika lan kodene ngono aden allazi ta wong alaihi kang iku wajib ngatasi allazi alkitabah ta akad kitabah wa bihi lan kelawan al-kitabah mau kalang dengan sapa Umar bin Abdul Aziz. Wariwan diriwayatake apa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kabeh wis mutus sapa Rasul bi syufati kelawan hak syufaah fidaini dalam utang. Wa bilan kelawan syufaah fidain kalang dengan sapa Asyhab min ashabi Malik sing murid-murid Imam Malik. Wa kalang dengan sapa Ibnu Qasim la syufaat ora ana syufaah iku maujudah fidaini dalam utang. Walam yakhtarifa lan Rasulullah sapa Asyhab lan Ibnu Qasim fi ijabiyah ing dalem wajib syufaah fil kitabati ing dalem akad kitabah li hurmatil itqi krana kehormatan kemerdekaan wa fuqaha amsari utai fuqaha kota-kota gede iku ala Allah syufata ing atase yen ta ora ana hak syufaah iku mujud illa fil aqari kecuali ing tanah tok fakat hale bloko. Wa ugan diriwayatake angko min apa anna syufata sabune syufah fi kulli syai'in iku ing segala sesuatu ma adal makila selain barang sing ditaker wal mauzuna lan sing ditimbang walam yujus lan ora ngenake ngono sapa walam yujus lan ora ngenake sapa Abu Hanifah asyufata ing syufah fil bi'ri ing dalem sumur wal fahli lan pelanangan wa ajaza lan ngolai sapa Abu Hanifah ing syuf'ah fil arsati ing dalem pelataran omah watori lan dalan wa faqa lan nyocoki sapa Syafi'i Malikan ing Imam Malik fil arsati ing dalem pelataran wa fitorik lan ing dalem jalan wa fil biri lan ing dalem sumur wa khalafa lan bedani sapa Malik lan Syafi'i hu ing Abu Hanifah jami'an halis kabehane visi mari dermawan. Wa umdatul jumhuri utai pedomane jumhur fi isari syufati dalam kekhususane syufah alal iqari ing atase tanah iku ma barang warodas temeka apa ma
fil hadis sabiti dalam hadis yang kuat min qaulihi sang pengendikane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asyufatu ta syuf'ah iku fi main dan barang lam yuksab kang durung dibagi ngono apa ma wa idza waqa'at maka nalikane wis terjadi apa al hududu batas-batas wa surifat lan wis digawe apa turku jalur-jalure dalan-dalane para syufata mengko ora ono hak syufah iku mung judah pakaanahu mengko kaya-kaya sak temene Nabi iku ora ngendikan sapa Nabi asyufatu ta syufah iku fi main dan barang tumkinu kang mungkin fi demma apa alqismatu pembagian madama selagi ini langgeng apa ma iku lam yuksam durung dibagi apa ma bisa dibagi tapi belum terbagi wala utai iki mau ka'anahu qaliku istidlalun pengambilan dalil bidalilil khitabi kelawan mafhum mukhalafah wa qad ajma'a hal temen sepakat alaihi ngatasi istidlal bidalil mukhalafah mau fi hadzal maudhi ing dalam khilaf panggonan sapa fuqaha al-amsar ahli fikih kota-kota gede ma'akhtilafihim serta sulayani fuqaha al-amsar fi hatil istidlal yang dalam saya mengambil dalil bi iklan dalil khitab. Tapi untuk hal ini mereka sepakat yaitu mayoritas dari ulama itu syufa'ah itu yang dalam tanah lah. Mosok syufa'ah macam-macam kok untuk pakaian siji sarung misalnya terus urunan wong telu terus itu salah sijine ana sing adol misalnya hakku sepertelon ning sarung kuwi tak adol misalnya. Lah ngono kuwi ya ketok ya remeh-remeh to ya tur ya ora umum kaya ngono sing loro terus berontak terus dituku kae iku mau itu wa amma umdatu man ana pote pedomane ulama ada yang mulai sapa man ha ing syirkah syuf'ah bi kulli syai'in dalam segala sesuatu termasuk sarung mau fama monggo iku barang kharaja sing ngetokake ing masuk Tirmidzi an Ibnu Abbas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ku kala ngendikan sapa Rasul asyariku utawi syarik orang yang memiliki bersama iku syafi'un wong sing duweni hak syuf'ah wa syuf'atu ta syuf'ah iku fi kulli syai'in terjadi untuk segala sesuatu Nah ini yang jelas hadis ini masih diragukan keabsahannya oleh banyak tokoh-tokoh hadis. Hadis asyariku syafi'un wa syufatu fi kulli syai'. Ada yang mengatakan hadis ini lemah. Wa li anna ma'na dharari syirkah lan krana sak temene arti doror yang ada pada syirkah wal jiwari lan tetanggan iku maujud fi kulli syai' wa in kana senajan ana apa doror fil aqari ing dalam pertanahan iku azharo lu cetok walamma lahadha semangsane nglirik hadza ing ikilah mau doror mau sapa Malikun Imam Malik ajra moko nglakokake sapa Malik ma ing barang yatba'u kang ngancani apa ma'al aqara ing tanah majral iqari ing dalem panggonane majral aqari ing dalem panggonane tanah mau Basadallalan gawe dalil sapa Abu Hanifah ala man isyufati ngatasi nglarang syuf'ah fil bi'ring dalam sumur bima kelawan barang ruya wis diriwayatake apa ma la syuf'ata ora syuf'ah iku maujudah fi bi'rin dalam sumur wa malikun utai Imam Malik wa hamala nafsiri sapa Malik hadzal asar ikilah asar ala abari sohari ing atase sumur-sumur yang ada di gurun
Sahara, di gurun-gurun gurun-gurun pasir. Allati tuk malu kang digawe ngono apa abar fil ardil mawati ing bumi sing tidak dimiliki, belum dimiliki siapa-siapa. Lalati ora sumur-sumur takuno ana ngono apa allati iku fi ardin mumtalakatin ing bumi sing dimiliki. Aruknu salisu tero sing rukun nomor 3. Jadi intine yang disepakati ulama ya hal yang besar-besar ya tanah ngoten ya. Ya kalau selain tanah itu misalkan diberikan syubhat tapi yo kangelan lah ya kesemrawutan. Tapi ya ada baiknya, misalnya sepeda motor. Ono wong loro sepakat tuku sepeda motor bareng-bareng. Sepeda motor ke anyar gres 20 juta. Terus urunan 10-an. Nah, terus mereka punya perjanjian engko nganggone gentenan. Dina Setu digunakno ahli, dina Ahad digunakan bakar, Senin digunakan ahli meneh misalnya gitu. Sing repot nak pas rusak gitu. Donge wis meh rusak kuwi dienggo ahli. Pas bakar mandek macet rusak gitu. Bakar sing mumet. Lah kuwi kudune piye? Mulane sakjane syirkah yang selain bumi itu masalah. Tetap ada masalah tadi. Terus iki sing kudu dandani sapa? Nalika pas dienggo bakar rusak. Rumit lah, rumit. Mulane enak sing jumhur wae hanya tanah sajalah yang untuk syuf'ah itu. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-ruknu salisu utai rukun sing nomor 3. Al-hadatu kesultaiki rukun sing nomor 3. Wa ammal masfu'u alaih. Anapun te masfu' alaih. Al-masfu' alaih itu apa? Saya kira misalkan syafi'nya itu adalah 3 orang. A, B, C. Ditinggal mati wong tuane, yang punya hak waris hanya dia. Ibunya sudah wafat kabeh. Bapaknya wafat akhir. Dia yang punya hak waris 3 orang. Nah 3 orang itu namanya syafi' yang punya hak syuf'ah. Nah sekarang salah satunya entah A, entah B, entah C kan punya hak sepertiga toh. Tapi sepertiga urung di Bandung, sing sebelah ndi urung. Pokoke masih pemilikan bersama. Terus didol karo D. Paham enggak? Dijual kalau D orang luar lah katakan. Artinya bukan orang yang punya kongsi itu. Dijual sama orang luar. Maka A, B, C punya hak syuf'ah kan gitu. Yaitu apa? Membatalkan penjualannya salah satu dari A atau B atau C yang menjual haknya itu ke D, dibatalkan. Katakan A misalnya. A krono wis pengen rabi ta. Ora di modal onone hak omah mau sepertelon mau. Terus dijual karo D haknya. Ora ditawarke karo B karo C sing kong wedene memiliki bersama. Didol karo D. B karo C ora rido. Wah enggak bisa gini ini. Wong D ku aku ora kenal, yo ngono anak akhlake apik, nah ora padahal memiliki bersama, ya ora. Ora menang-menangan D kacau nanti kita B dan C. Nah, Islam itu menjaga hal-hal kayak gitu. Jangan sampai perselisihan seperti itu terjadi. Maka ada hak namanya hak syuf'ah. Mereka yang memiliki kong itu punya hak untuk meminta dibatalkan dengan paksa. Nah, maksudnya hakim itu harus ngerti hukum syuf'ah. Oh ya, Pak Hakim misalnya B dan C bilang sama Pak Hakim, itu A menjual tanpa izin dengan kami, tidak memberitahukan pada kami, orang ditawar kesek aku, langsung dijual ke orang lain yang tidak kongsi kita. Padahal itu kan milik bersama. Lah dia yang membeli itu kita belum tahu akhlaknya. Iya nak akhlaknya pada karo A apian.
Nak wonge menang-menangan ora ngeluh kok. Ngeluh. Bim maupun C protes pada hakim seperti itu. Maka hakim yang tahu hukum syuf'ah diputuslah syuf'ah, karena syuf'ah itu hukum yang disepakati, boleh memang, apalagi tanah, rumah gitu. Ya wis. Terus D, kowe tuku kuwi pira? A, kowe adol pira? Ya. Kalau jualnya harga umum, umpamanya umumnya regane semene umpamanya. Saya jual dengan harga 100 juta. Karena itu rumah itu nilainya 300 juta. Rumah itu 300 juta lah, hak saya sepertiga, saya jual 100 juta hak saya. A bilang begitu. Dan D mau membeli 100 juta. Duit padahal wis ditampa karo A. Malah wis ditukokno S kok ngene Mbak Mutahara ketok ae. Tukokno es, tukokno apa? Apa? Ketoprak gitu. Lontong campur gitu. Wis itu sebagian wis tukokno lontong campur bareng. Aku tuh mengembalikan uangnya penuh kepada D. Diputus oleh hakim. Penjualan dibatalkan. D yang telah membeli ke A itu namanya al-masyfu' alaih. Paham? D yang dibatalkan penjualannya. Paksa. Pembatalan paksa oleh hakim. Karena ada permohonan dari pihak yang kongsi tadi, memiliki bersama tadi, B dan C, untuk membelinya. Ya tentu dengan harga umum. Harga pantas wajar umum. Nah saya kira ini nakal. Kemudian pihak B dan C, wong kuwi donge harga umumnya 100 juta bagiannya ya wong didol kan ayu 300 misalnya rumah itu. B dan C, aku genuku Pak Hakim, saya minta hak syuf'ah, tapi saya beli dengan 50 juta. Oh, ya disentik kan Pak Hakim. Ya harga umum, jadi la dororo wala diror. Jangan merugikan diri sendiri, juga tidak boleh merugikan pihak lain. Harga umum wajar. Mula hakim kudu cerdas lan ngilmune akeh, cerdas lan ngerti situasi. Situasi ini piye regane? Umum ora kuwi. Utawa iso nakal. A karo D bermain-main. Engko didol, engko kono kan do protes coba. Kita dhuwurke yuk. Sing sak jajane rego pira? 100 ngakune laku 200. Supaya nanti kalau syuf'ah dia juga nuntut, A-nya itu nuntut pada B atau D atau dua-duanya untuk harga 200. Seolah-olah 200 itu umum. Nah, di sini kecerdikan seorang hakim dibutuhkan. Hakim itu tidak hanya ngalim dalam ilmu fikihnya, hukumnya, tapi juga ngalim dengan situasinya. Kira bener ini permainan ini. Nah, diteliti di situ saksi, nggak perlu Pak Lurai, Pak RT ini panggil jadi saksi. Ning kono kuwi wilayah kono kuwi umume rega pira ngono kuwi. Jadi biar tahu nanti. Sing jelas kamu sudah tahu yang namanya masyfu' alaih adalah tadi itu yang membeli pihak D tadi yang dipaksa oleh hakim untuk membatalkan pembeliannya. Otomatis barang dibalik, uangnya balik kan ngono. Wa amal masyfu'u alaih anapun te masyfu' alaih iku fa innahu mangsatun masyfu' alaih iku fa innahu mangsatun ulama ya. Iku itafaku sepakat sapa ulama ala annahu ngatasi saat mene al masyfu' alaih iku man wong intakola pindah ilahi maring man apa al milku pemilikan bisirain kelawan pembelian min syarikin ghairi muqasimin saking syarik sing durung berbagi. Au min jarin uta saking tangga indaman menggo ulama Irak tadi ya berpendapat sapa man asyuf'ata ing syuf'ah
lil jari kanggo tangga. Itulah al-masyfu' alaih yang dia dipaksa untuk apa? Membatalkan pembeliannya. Karena ada gugatan hak syuf'ah tadi. Waqtala bulan sulaya sapa ulama fiman ing dalem wong. Intaqala pindah ilahi maring man opal milku pemilikan bi ghairi syira'in kelan tanpa tuku. Nah ini bagaimana kalau di hadis-hadis itu kan dibeli oleh D lah katakan gitu ya. Nah. Sekarang kalau diberikan pada D ya, tidak dibeli tapi diberikan. Apakah B dan C punya hak syuf'ah apa tidak? Ini tidak ada nasnya ini. Tidak ada teks hadisnya. Fal masyhur maqata sing masyhur inda malikin iku anna syuf'ata. Satune syuf'ah iku inama tajibu ang mesti wajib. Apa syuf'ah idza kana nalikane ana apa intiqalul milki. Perpindahan pemilikan mau biiwadin kelawan pergantian, kelawan diganti. Kalbei kaya dinidul tinuku wa sulhi lan perdamaian wal mahri lan mahar. Wa arsil jinayat lan kanggo apa jenenge bayari apa denda jinayat. Wa ghairi zalika lan liyane mengkono lah bek sak teruse. Wa bilan kelawan iku wau harus dengan iwat kala ngendikan sapa Asy-Syafi'i. Wa andulan iku sang Asy-Syafi'i riwayatun saniyah utawa riwayat sing kedua. Ana satune syuf'ah iku tajibu wajib syuf'ah fi kulli milkin ing dalam setiap pemilikan. Intaqala kang pindah pemilikan bi iwadin kelan pengganti au bi ghairi iwadin. Tapi itu riwayat saniyah. Kal hibati kaya dene hibah bi ghairi sawab kelawan tanpa ana pengganti. Wa sadaqah ma'adal miras selain mewarisi fainahu krana satune miras iku la syuf'ata. Lah nek saiki sing ane mati diwaris karo keluargane yo tidak ada syuf'ah karena tetap miliknya waris. Iku la syuf'ata ra syuf'ah iku maujud indal jami' munggu sekabehane ulama fi indal miras bittifaqin kelawan kesepakatan. Wa amal Hanafiyah, anapun te ulama Hanafiyah, iku fasyufatu mongko te syuf'ah indahu munggo Hanafiyah, iku fil mabi'i dan barang sing didol pakot halib loko, hanya yang lewat jual beli hak syuf'ah berjalan. Wa umdatul Hanafiyah utai pedoman Imam Hanafi, mazhab Hanafi, iku zahirul ahadis, zahirul biro hadis. Wa dzalika utai mengenai zahirul ahadis iku anna mafhuma, saat dengan mafhume syuf'ah iku yaktadi nuntut apa mafhumah ana satune syuf'ah iku fil mabi'at ing dalem barang sing didol. Bazalika bali utai yaktadi mau iku nasun nas biya dalem mabi'at la fi ba'dhi ora ing sebagiane mabi'at fala ba'a mengkorano atol tinuku iku maujud hatta yasta'zina singgo jalu izin sapa wong syarikahu ing kancane wong, kanca pemilikane. Walhamdulillahirabbil alamin.